99 Mercy FM Bandar Dangdut Indonesia terus memainkan musik dangdut keren dan terpilih. Selamat pagi, jelang siang para meso gerangsi, hayo mampir dilakon WMP Warteg Megapolitan, tentunya barengan Parmin Intriwili Karomia Orek sing ngancani para Mercy Stagorangsi kuapeh jam 10 sekan jam 12 kiye ya. Nah, pasina para meso gerangsi mau kita gabung, monggo silakan di WA 083 84 kali 9390 ya. Kok kepriwe kok? Iki kayaknya manda-manda loyong ngantuken bae kok siki Mi? Iya, Kenapa Mas. sih? Soalnya membengi bar ngejob, balik kewengen. Oh, kewengen iki malah nyong sing mandana anu. Kewengen? Oh, alah. Kewengen ngapa ngejob nang endi jane? Enggak nang Bekasi kan atuh. Oh, nang Bekasi ngejob Iya. Ngejob apa? Campur sari apa? Campur sari lah, Oh, biasa. Nembang apa bae wingi kok ngantuk-ngantuk kowe? Bali jam pira jane, baline jam pira? Tekan rumah jam 1:30 apa ya? 1:30? Wah mulane wayahe kowe ngaso, wayahe liren kowe wis mandan loyo kiye lah ya. Iya. Nembang ya kakean nembang. Dong ngene pan kerja pan nyambut gawe pan ngode gue aja turu nyonyi. Ya terus kon kepriwe? Turune gue wayahe jam 11, jam 10. Mengko tangi jam 2 nek kowe baline jam 1 jam 2 mbeke oprek-oprek nang pawon apa kok ora risik? Ya kan emang perjalanannya jauh, Mas. Oh, perjalanannya jauh. Oh, dari Bekasi ke sini berapa jam itu emang? 2 jam apa ya? Oh, alah. Kok nembang apa bae jajal? Ya akeh, anak pamer bojo, anak tarlingan, anak campur sarian. Nah, siki nyong pantakon karo para Mercy Stagorangsi. Apa? Kira-kira Mia Orek ini nyanyi apa sekarang? Kok nembang lagu apa sekarang ya? Oke, dia mudah-mudahan para Mercy Stagorangsi anak sing wani nyawer kok. Berarti nyong oleh jatah nyanyi juga nang Ya kene. bodoh, nyong pan Orang nang panggung. kayak apa kok? Orang nang panggung toh. Iya, mulane siki kok nembang kok. Mongko para Mercy Stagorangsi dinilai pira kira-kira sawerane ya pira kayak kue ya. Wani pira itu ya. Pira. Oke, Dewa pira mongko maneng ya. Siki pokoke kok kudu nembang untuk menghibur para pendengar para Mercy Stagorangsi sing nganti pada madang nang kene. Ya. Oke, siap Siki. apa ora, Siki? Siki apa ngesuk? Ya, lah, Siki ya. Siki. Iya, Ya, oke, wes. siap. Ayo simpan melu nyawer kene ya, tak enteni. Wo, nek sawerenake nyong jaluk. Tutuk lambi anyar sing ning jero lemariku, nanging bojo anyar sing bawa pamer kening aku, ning opo seneng aku yen mong gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Oke, simpan melu nyawer melu nembang magel, tak enteni nang kene ya. Ayo Mas Parmin, Yo, kita goyang lagi, bro. Asyik pokoknya. digoyang terus Bapak. Asyik.
Orek, matur Iya, suwun. Mas. Alhamdulillah. Apa? Kang Asep matur suwun terima kasih. Amin. Alhamdulillah iki sing ndeleng ya mandan akeh nang warteg genyong. Ana wong kentir apa ya? Joget-joget nang kene nang warteg. Aku pa nyawer ge. Nyawer pira kok berani ne? Ana sing ekatan ana. Ketan ana? Ana. Wah, alhamdulillah. Ya, para mens tak gorang sih neng omah ya nilainya pira kue kira-kira Mia Orek nek didilai. Nah, Nek dinilai. sawerannya kira-kira pira kue nek disawer ya. Monggo di WA 083 84 kali 9390 ya. Tak enteni komene, tak enteni sawerane ya. Hayu komen terus ya. Oh, mongko maning ya Mi. Mongko maning mongko ana pilihan lagu ya. Pilihan Ya. lagune pokoke ana juragan empang, ana kecewa, ana duda harapan. Siji maning apa Mi? Apa? Siji maning apa? Pokoknya mongko nembang Kelas, ya. Mas. Dinteni ya. Ayo, mongko ya. ayo. Kira-kira nembang lagu apa si Mia Orek iki ya? Ayo di komen Mari cepat. ngendi langsung bae tak enteni pokoknya komene ya. Iya. Sawerane dihitung kowe Kang Asep. Iya. Dihitung ya. Number 1. This is your Dangdu Radio.